sinar itu wonten sak madyaning balik prasabakan kangge pitalenipun apa pun itu anggeni Roma wonten tempat larang suku kangge pak engkripu sampun sak watara dawu dumadakan ana niku merbet wonten barisaning para panitia puraba melo-melo padelarak wis bukate mare puro niku mapan ana ing madyaning barisaning puraba sedhakep siluku bogo tetepi babagan bogo soho mahesa poto Thank you.
Rokok, kereta kopi, tren,
jaring pulut ya, jaring pulut. Kau jaring pulut tusuk tetena. Iya, tapi ya. Kak, kakak-kakak pada mesir. Ayo, pulut mas. Thank you.
Bye.